Nggih, kira kalau dicara tembang pamungka saking rukun Darto Kusuma sampun kalaksanan dening para Pandhawa Putra. Oh ya santosa. Nggih, berarti lagu kita kok pisan ya lali. Kaya heeh. Nggih, minangka saderengipun adicara ingkang kaping sepisan dipun wiwiti pajake nyuwun nggih jajanan nggih kopi nggih napa kek napa. Lho, lek karo aku los Pak, sumpah. Lek karo aku los, apa panjalukan dilos lek iso. Apa ngantuk. Nggih, pripun? Oh siap. Badhe katuran wonten ing sasana pagelaran Jawi. Nggih, wonten panjenengan napa niki?
ngepi